Sugeng sonten pemirsa, kepanggih malih kalih kula Entika Sorea. Wektu niki kula ajeng ngaturaken pawarta babagan Savana Bromo kabesmen amargi flare prewedding. Akses mlebet wisata Bromo ditutup amargi kabesmen wonten area Savana Gumuk Teletubbies ingkang dumados ing 6 September 2023 tabuh 11.30 Dipun mangertosi menawi latu ngelelep safaring ijem ngantos gersang lantaran wonten tiang-tiang wedding organizer ingkang asmanipun Andre Wibowo Eka Wartono murubake flare wanci nindakaken foto prewedding. Ketingal ngantos dinten Senin, kobaran latu dereng saged dipun pejahi pihak pengelola Taman Nasional Bromo kapeksa kedah nutup akses saking wisatawan kalian pengunjung sanesipun kangge lancaring proses mejahi latu. Pihak pengelola Taman Nasional Bromo dereng piwarakaken kala punapa Bromo ajeng dipun bikak malih kagem wisata. Amargi piyambakipun sedaya namung nyerataken penutup wiwiting minggu tanggal 11 September 2023. Wiwit tabuh 7 dumugi kalih wates wekdal ingkang dereng saged dipun tentuaken. Pengelola wantos-wantos masyarakat, pengunjung kaliyan pelaku wisata kagem jagi kawasan Bromo saking kabesmen kanthi boten merupaken latu kaliyan sajinisipun. Cekap semanten pawarta ing dinten menika. Matur suwun, sugeng sonten.